Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki pondok tilawah ki ya kudu manut. Lha ki napa nggih? Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-din kullih walau karihal kafirun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-qail man qara'a al-Qur'an wa 'amila bima fihi albasahullahu walidayhi tajan yaumal qiyamah. Amin Allahumma. Julasa annal fudala, wonten ing sedipun para alim, para ulama, para kiai, sesepuh, bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat ingkang boten saged kalau sebat wahidan ba'da wahidin amargo abid yahmono ngantos yahmene niku panci wedhing niku pabrike kiai, pabrike santri. Allahumma kuatah ulama-ulama saking wedhing lang saged nyumrambahaken ilmune khususon wonten kabupaten Demak. Desa pundi? Desa pundi? Wedhing. Panci wedhing niku pabrike kiai, Pak Bu nggih. Pabrike kiai, gudange santri. Galine muga-muga kondang mati. Galine muga-muga ndang sadar. Allahumma. Panjenenganipun Sohibul Ma'had Al-Karim Bapak Kiai Haji Muhammad Rohani dalah keluarga besaripun segenap kru panitia pengajian setengah umum. Iki umum napa setengah? Napa ora umum? Umum nggih. Ora umum piye wong wis diumumake kok. Allahumma. Muga-muga tansah pinaringan pitulungan donya ngantek tekan akhirat santriwan santri putri. Kula boten kenal santriwati niku. Nggih kulino. Ning nggih leres monggo ejaan bahasa Indo santriwan santri putri. Kula dongake muga-muga pikantuk ilmu ingkang berkah. Ingkang manfaat donya ngantek tekan akhirat. Bapak ingkang minulya, ibu-ibu ingkang dipun tresnani garwanipun piyambak-piyambak. Lah mangke nek kula tresnani kan do cemburu. Lho nggih napa nggih? Tak dongakno muga-muga sing rondo bareng do entuk bojo. Sing nom gai. Sing tuwa ora usah. Awis tuwa kok entuk bojo meneh, tambah bonyok. Lho nggih napa nggih? Ibu bapak alhamdulillah dalu punika kula jan syukur sanget dhateng Allah ewadine kula saged silaturahim kanthi keadaan sehat afiat salamah wonten ma'hadipun akhinal karim Kang Mas Kiai Haji Muhammad Rohani panggih dulur-dulur kula
wonten ing weding khususipun umum dateng sedaya wali santri ingkang sami hadir dalam keadaan sehat wal afiyah. Alhamdulillah. Monggo kita ucapaken surur bitahmid Bapak Rien Ibu Kantun. Ngaten nggih. Kuwi ana wong wedok ngombe nglogo kaya. Iki iki boyo dikae selang-selang. Kaya iso kaya bar kedos. Apa Bu sorry Bu guyon nggih. Sing kakung riyen nggih. Awae waras. Alhamdulillah. Ngangge seni nggih. Ngene iki pondok seni kok. Dengan agama hidup akan terarah, dengan seni hidup akan menjadi indah. Mula wong sing ahli seni niku uripe umure dawa-dawa. Amin amin. Bapak Rien diulangi. Alhamdulillah. Ngerti nggih? Awae waras. Udane wis mudhun. Sawae wis diceploki. Bojone meteng meneh. Lasalam. Salam. Ala Taha. Assalam. Salamullah. Gantian ibu awae lemu lemu. Dodolane tambah payu. Jatahe pakne munda. Bojone arep wayo. Nakal. Oh. Oh itu akhirnya setengah ini udah nakal ya. Orang alhamdulillah kok jadi innalillahi ilahi. La ilaha il. Ya wes lah siji loro telu sing penting adil ngoten nggih. Bu. Wong lanang wayah kita ben yo yu. Nggih. Lah daripada nyolong. Lho kene apa nggih? Arep saiki wong lanang setengahne habane arep nyolong wae kok. Pun salatul salam ala Taha la salam salamullah. Ganti barokah Al-Qur'an, muga-muga sing sami rawuh, sing nembe gerah muga-muga ndak waras. Sing lagi kesepen rizki, muga-muga ditambah Allah rizkine lancar. Sageta turah-turah. Mangke nak turah ampun ngantos lali ibadah nggih. Aja ngantek ninggalno ibadah nggih. Estu disaksikan kalian malaikat katak lho niki. Sebab orang ana critane Quran niku kok ngantek ngapusi jenengan niku mboten nonton critane. Malah justru kathah wasilah sing melalui Al-Qur'an. Muga-muga sing rawuh mriki estu rezekine do jembar kathah murah-murah kabeh. Aja lali Mekah Madinah nggih. Nek isih turah kanggo mondokno bocah-bocah.
Neng madrasah nak perlu kuliah isih turah tekokno dadah tekokno sawah isih turah kathah yo kek sing ceramah ini iki barang Allahumma aja dipek dhewe mula syarat anak dia anake ndi mau udah hilang kabeh iki jane ana rebanane napa mboten lagi ana kok do nguyoh kabeh ngene iki lah yo yak ndah ta ngeten iki ngeten iki nandhakake engko ngajine ora usah suwe-suwe Allahumma ngene iki mangke ngajine dugi jam pinten jam 3 munggah 10:30 kok rap napa jam 3 nah, jenengan mau saking griya napa pun gedah niat badhe mejahi kula ngaji kok pol jam 3 iki biasane nek ana kursine ngene iki ana mejone biasane iki luar biasa pun bolo dhewe ya Allahumma sholli ala Muhammad. Syarat anak iso dadi anak sholihah entuk ilmune kiai ilmu sing berkah niku sing pertama wong tuane kudu lomo. Lomo niku napa? Nyah nyoh. Aja medhit. Mula Mbak Abdurrahman Meranggen gadai pendawa 5 putrane dadi kabeh sebab napa? Angger Jumat Mbak Abdurrahman maringi daran santri kabeh. Nek ora lumo kok kelakon ngoten. Lha kene napa nggih? Mulane jenengan kalih ustaz, kalih kiai ini monggo. Luwe-luwe yen bodho. Nggih? Aja ngantek angger pendak hataman rawuh sesasi-sesasi ini rawuh ning bareng dugi Idul Fitri ora kudune lak teko kita ngo kacang-kacang sak kilo digawakno lho kita bagi ora anak pepeding kuwi kok ngono kok anak iku sudah dikon berkah ilmune berkah ilmune manfaat saka ngendi lho kita bang lali meneh ngelali kuwi lah yo. Jadi sing pindah niku mula jenengane ngoco manuto dari o kiai kiai sepuh bu ibu bapak wis beda nah ibu lu mesra bu nggih ibu dalem bapak apa mangsa Mbah Wahab Hasbullah sinten Pak? Mbah Wahab sing nyiptakno niku to? Ya lal waton ya lal waton ya lal waton prok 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 ora ana terbange. Mentua apa wis kadung ngiler kabeh ning dhuwur kok. Nggih. Mbah Wahab Hasbullah putrane duriae kabeh dadi wong kabeh sebab napa Mbah Wahab Hasbullah niku ngati-ati. Nggih. Menawi dalu niku badhe ngersakno kempal kalih bunyai niku asar ngoten niku pun adus tobat. Bu. Bojone jenengan ape kumpul ndak adus bareng ngene. Wong sarung bar gue kedios ge turu. Lha ngene apa nggih? Mbah mboten. Supaya napa duriyah ben dadi duriyah sing saged manfaati kagem umat. Ngoten niku abet bak tu asar niku. Jenengan maos biografi ini pun. Niku pun atus tobat. Nawaitul husla lit taubati nafsi dhahiran wa batinan fardhal lillahi ta'ala asar adus bakdo ngarib taklim kada santri
ba'da isya maca Qur'an. Ning bae niku antik, Mbah. Angger ba'da isya kok Mbah maca Qur'an, ngoten niku bunyai pun paham. Lha ngene apa nggih? Abah kok ba'da isya kok maca Qur'an? Berarti paham. Mula jodoh ngawur, amit. Kula kedah kados Gus Miftah nek ngenten iki. Tegas. Kadang kiai anake malah ora dadi kiai. Kata mboten? Kata ustad anake do mrungsal. Justru anake wong biasa malah iso dadi kiai, iso dadi ustad. Kata mboten fenomena akhir zaman ngoten niku? Masalah nggih salah sijine do semrawut ngoten niku. Angling Dharma ngertos, Pak. Bu, Angling Dharma ki napane batik Madrim? Nak nggih ratune to nggih? Nak nderek Simbah Kiai Haji Nur Rahmat Pati, Angling Dharma niku muslim, Mbah. Ning nak batik Madrim niku panci Buddha. Ngoten nggih? Soale kancane Durgandini niku. Sengkang Blapang gitu. Nek Angling Dharma niku ape babuk ngoten niku mawon. Niku garwane menyediani banyu diparingno baskom, diparingi kembang tujuh rupa. Dadi menawi babuk ngoten niku sukune Angling Dharma niku wijik sing mijiki sing wedok. Ibu nate ngoten mboten? Las. Jangankan sikil, awang jongo sirunge bojone ora tau dirumati kok. Ngono kok. Kepengine kok dadi wong wedok sing salehah, salehah, salehah saka ngendi? Wong kudung pirang-pirang seragam pirang-pirang asil lanang kok picis rada mata lisan dikon nggo wae kok. Lho ngene kok Mbah? Aku mulane ora gumun wong lanang gering-gering ngoten niku mboten gumun. Wong suwe kabeh wis dibangkut karo wong wedok. Mula kula niku mboten gumun estu. Wong wedok niku nak cara wong tuwa biyen nak pangerane dhuwit, nabine sandangan. Lho ngene apa nggih? Lho sandangane wong wedok niku seragam apa wae lak duwe? Ana PKK, Dharma Wanita, Muslimat, Patayat, penuh EPPN. Duwe kabeh ngantek lemari kebek. Lho ngene apa nggih? Urung ngajine ngalor ngidul ngeurat karet kudung ra karo-karuan. La ilaha il mila amit sewu Bu bakdo Jumatan ngeten niku ra. Bujumu lak biasane wetenge ngeleh ngoten niku. Oh Pak Bapak utawi Pak Amu lho wis tak sediakno jangan bening. Monggo tak aturi dahar kula rencangi tak tunggoni pamu. Wong lanang dikon ana ngoten niku lho bulah nyes balik saka Jumatan panas kaya apa rasane adem. Wong bojone disawang penak nomor 4. Lho kira apa nggih? Bareng wis mangan bareng aku yo ngerti kowe ki ra pati yo duwe. Ya to? Kowe linggo senden timbok ngono, lah bojomu kon nglekar, sirahe deleno ning pangkumu. Kukumu tanganmu itu cuwilno tembok. Lah ngono terus jongos irunge bojomu iki bubutana ya Allah. Kaya ngene iki ta apa ta Pakmu? Sallallahu Muhammad. Anta sam sun anta bad. Anta nurun anta ik anta mis Allah ya Nabi ya Rasul
Ya Habib. Salawat. Maksud kula niku kula tarik ana korelasine kalian kehidupan rumah tanggane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku gak nate merengut babar blas persis kaya ibu-ibu weding nalikane dikai duit bojone. Mbok ora kesel nak kon kesel. Ora kesel to Pak Amu, ora kesel nak wis tak pejeti. Wong bar dikai duit. Lho ngene apa nggih? Jajal tak engai telat lho. Lambe dalem cucu kaya kukusan. Lah ngono wong lanang kok ora entuk kalah ya ono ya ini memang wong lanang memang dasarnya kudu kon ngalah Pak. Lho ngene apa nggih? Lah wong wedok awit zaman Nabi Adam. Nganti Adam Malik, nganti Adam Jordan, harus pokoknya menangan niku wong wedok. Mula leres nak tenggene anatomi tubuh otak manusia niku wonten kali. Kanan kali, kiri tengen karo kiwa. Lah sekat niku sing luweh kandel. Nggih, antar kedua otak niku antarané wong lanang karo wong wedok niku luweh kandel wong wedok. Mulane wong wedok sedina niku kudu ngomong maksimal 20.000 kata. Lah nek wong lanang mboten, Mbak. Sekat niku antara otak kanan dan otak kiri luwih tipis. Mulane wong lanang mung sedina sewengi niku maksimal ngetokno kalimah kata-kata 6.000 kata. Nak wong wedok 20.000, nak wong lanang 6.000. Mula awake dhewe rasa gumun nak wong wedok cerewet niku mboten usah gumun. Dadi wong lanang aja streken atur, mula ngaji yo. Nggih. Lah carane piye Mas saya sedak pas bojo cerewet lagi nesu tinggal ning gone musala. Nonton wiridan. Kono arep nesu ben nesu karo cagak. Lho niki didik anak-anak soleh kok, Mbak. Ben aja nganti kaya ngono. Lho ngene apa nggih? Aja nganti wong tua tukaran, anak cilik-cilik nganti ngerti. Misalnya jenengan kalih, Pak. Kalih garwane jenengan nembe tukaran. Awak mungkin ya kaya ngono. Apa? Nyalah aku terus. Konten iku bapane. Kok anake bali saka sekolahan mandek pamu mandek Saipudin nggih mulih saka sekolah. Mengko nek Saipudin ning madrasah tukarane terus kene. Sanggup. Sanggup wonten niku. Sanggup. Dadi amit sewu. Mbah Kakung, tiang Kakung wong lanang kudu sadar. Panci iki kodrate wong wedok iki ngoten niku. Lah kula niku amit sewu Bu, kala wingi niku to dina Jumat. Dina Jumat kala wingi niku lah kula lak besan ten Kendal. Sederek timbul seloko besan dan kalit yang Kendal berangsong mereka gini kaya Haji Junaidi gitu. Datang mereka niku injing kalau niku nak tangkret tuh omong aku yuruh bangsa aku yuruh halus kok wong tak kena nong ini dek iki ku nak yuruh amai jiwis itu besan toh lho ini kena yuruh apa toh pak jawabnya piye jal angkir itu taruh ngorong ngorong awet mau kok awamu kok tako weh wong lana kaya secerewetnya kaya ngono anak-anak aku awet isu kita tangi bisa isu-isu tarifa ngadus terus tak lagi wow wow bau mbak antek ngepel sarapan wis tak gawe kaya anakmu wis tak dusi kabe wis tak kaya sarapan kabe ini udah beda bakalnya aku bakalnya bisa karo kowe tau wong aku bisa nih yorek karo sapa-sapa yorek karo awamu gini kok awamu kok ngomong baik tako baik ya Allah aku ngono aku kaya ngantek ketap ketip sedan tembok gantian buah aku bu. Lah wong ditakoni ape-ape kok jawab iso tekan tangi iso ubah-ubah sasa iki lho. Ngono kuwi umpama dijawab ya sida to Mas, ngene ya wis lega to wong lanang. Lho kene apa nggih? Mula suwargane mengone luweh amba wong wedok tinimbang wong lanang. Pangkate dhuwur wong wedok tinimbang wong lanang. Mlebune suwarga nak ora entuk ridhone wong lanang, aja ngimpi entuk ambune suwar.
bojomu, gendreng bojomu, ireng bojomu, apek bojomu. Lho niku amin sewu lho, Mbak. Gitu. Anane awakmu wis gelem dadi bojone iki yo kudu gelem ngabukti kanggo sapa? Kanggo nyontoni anak saleh. Allahumma ya Rabbal sing intine muga-muga anake dhewe wonten Ma'had Al-Mahfudz niki estu dadosa anak ingkang berilmu, ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang berkah. Dimulai saking pundi? Awet haliae bapak ibune piyambak-piyambak meningkat tergene kauliae bapak ibune piyambak piyambak. Ustaz rohani kiai sanesipun niku cuming nerasaken didik kok angel dikandani balik no suwen. Lho kenapa nggih? Aja ngantek ana wong tuwa kok demo kiai gara-gara anake ning pondok ditakzir karo kiai. Ana berapa wedhi ngoten niku? Inggilani. Lho kenapa nggih? Sebabe napa? Ku jadi kiai itu jasa guru, kau jadi insinyur itu jasa guru, kau jadi profesor itu jasa guru, jadi dokter ora usah diteruske. Halo kesel aku. Sallu ala Muhammad. Mula dadi wong tua kudu wani tirakat. Bu, pengen anak saleh-saleh age? Siji nak kumpul aja sembrono. Lah kene apa nggih? Ngono nak wis lahir wong tua kudu gelem ngake conto. Aja sembarang sebab tingkah wong tua niku ditiru karo anak. Rek ngoten. Mula nek ana anak beling aja cepet-cepet disalahno. Nggih. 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 Anak beling ora usah nyalahke sapa-sapa. Mula hadis ingkang menurut kawula niku pun muktabar. Wis masyhur dikenal niku sakwise kula utak-atik, Mbah. Ternyata hadis niki niku unik. Sing napa to Mas Ayis? Biru abaakum tabirukum abnaukum. Iki ternyata hadis niki jebul ana syarat Jawa. Lho ngene apa nggih? Kapan awakmu iku kok gelem birul walidin, gelem bagusi karo wong tuamu? Mongko anakmu besok jawab e. Mongko anakmu besok bakal bagusi karo awakmu. Dadi nek awake dhewe kurang ajar karo wong tuwa, iku hidup-hidup nandur. Ngono anake kurang ajar, alhamdulillah. Wong biyen wong tuwane kurang ajar. Lho kita apa kira? Mulane bener niku El Sinta bareng nak gawe syair kaya pas ngene lho. Dulu dan kini. Saged. Wah niki umpama diri iki Orchard Tunggal rame ndak. Sayang besok nak ngundang kula paringi Orchard Tunggal ya. Ora ana Orchard Tunggal ya Orchard tok wonten wonge lunga ya ora apa-apa. Tak dugang sisan malan. Orchard Tunggal iki ya Orchard siji ana wonge. Orchard Tunggal stok iki lah ya. Dulu kala aku remaja, nakal tak terkira, sering ibu marah hingga meneteskan air mata. Kini saat aku dewasa memiliki putra, nakal tak terkira,
melebihi ku kala masih remaja. Niki dileng-eling aja mung apik ya ngono. Pegel aku. Aku mbok kano ngombe to, Gus. Ae. Aku iki ora boleh dhewe ora wani aku mbah sumpah aku. Boleh dhewe untunge aku. Masyaallah. Non. Sing ngunjungi ya ngora gatek klogo ngono kok. Iki jenis apa iki? Ora apa-apa ya ora apa-apa. Gitu. Nek sesuk aja ngono meneh. Sallu ala Muhammad. Dadi aja cepet-cepet nyalahno anak. Nggih. Mula anak bimbung angel kandhane introspeksi. Biyen aku kaya apa? Anggonku bekti karo wong tuwa apa ora? Apa justru kurang ajar karo wong tuwa? Niku awake dhewe ngaca piyambak. Lha niku hadis lho, Mbak. Nggih. Sing nomor loro, Bu. Niki kenapa kok sering kula sebut ibu? Soale ibu niku mungguh kula. Niku kunci dari rumah tangga niku ibu. Bapak ngono golek leng ngono mawon. Sing ngawati, sing ngrumati, sing memonitoring, mengevaluasi bahasa niku kula. Sangka arep turu mapan turu ngantek arep turu meneh niku lak wong wedok. Lho nggih napa nggih? Mula sering kula sebat jenengan niku panci luar biasa, Bu. Ya sekira ngisor kisor. Wis ora apa-apa, kenapa ya? Wis banter men yo nang. Lah iki ana toler apa nglonggo? Ya nang. Lah aku yo iso saingan karo mak aku kok. Jare dikait ana selang ora Gus. Aku yo isin. Mosok kiai nglonggo le ngono. Piye iki mau? Golek sedote dote gantian golek meneh ngono. Mrene gantian kuwe, gantian kuwe lho ya. Golek sedote. Nek ora ana gelas nggih. Serap apa? Ya gelas. Ala kiai kok dableke kaya ngono. Naudzu billahi min. Mboten guyon, niku guyon estu nggih. Niki mangke diedit gitu, didabing diguak. Kiai njaluk ngombe diguak. Lho kene apa nggih? Didabing diguak sing elek-elek. Sallu ala Muhammad. Sepisan meleh, Bu. Ba'da salat maktubah anake dikirimi Fatihah nggih. Dikirimi Fatihah nggih. Ila hadrati anakku Adam Erik Sunu Adi wonten nggih Fatihah nyetune diposoni nggih terus diakekoi niku usane ikhtiare wong ladi. Oh nggih mohon nggih ceblos kisan iki lakone nggih awakmu dul ya muga-muga berkah ilmumu ya, karena mbelek menana balik aja ning kene terus. Tekan di mau dewi anak sol soleh Allahumma monggo Bu dipun unjuk riyen nanti mawon nggih. Nggih ngaji sing penting nopo to? Ngaji niku lak sing penting mangkat dene masalah ilmune entuk sepiro ora wajib. Mula talabul ilmi faridotun. Oh. Kadene iki kadene ngundang kiai bagus ya resiko. Ya nyediakno ngene barang. Mbon nggih. Wis wis ana banyu, ana gelas, ana selang, kerek, rokok. Sallallahu Muhammad.
ngaji napa to? Ngaji niku sing penting golek. Lah nek jenengan ngaji kalih kula sak jam kok kon pinter ora bakal. Lho kenapa nggih? Jenengan taklet bayai awet cilik wis golek ilmu agama. Lah jenengan iki awet cilik ngedhos kok ngaji sak jam kon pinter. Sangka ngendi? Lho kenapa nggih? Ngeten iki sing penting jenengan mangkat ngaji. Dene masalah ilmu ketok kapake to Kang? Nah. Kake makne beti mii. Sampeyan ra dimik ngono ka. Piye mau? Ngaji sok semrawut ya. Piye ki mau? Masalah ngaji golek sing wajib, masalah hasil niku boten wajib, ngoten nggih. Mula kula nak cerita kedhik, Bu. Kula niku riyen nalikane ten Jawa Timur mangkat saking griya niku tiang tiga. Ten mriko nggih sareng mangane nggih padha, turune nggih padha, sinaune nggih padha. Ning bareng mulai ana sing dadi pegawe, ana sing dadi ketua koperasi simpan pinjam, ya ana sing dadi tukang tambal ban. Lho ngoten niku lak nggih. Wowo alam to, Mbak. Ning ngajine sar, lah sing penting niku ora kok hasile. Masalah hasil sepiro dadi apa niku urusane Gusti. Sing penting ngaji Allahumma sallallahu ala Muhammad. Ala Muhammad alaihi wasallam la sallallahu ada sallallahu sallallahu sallallahu. Nomor siji wong tuane kudu lomo, nomor lorone nalikane proses kumpul kudu ora kena sembrono, nomor telune wong tuane kudu kena digawe conto, sing nomor papate nek ana benthek karo bojone anak-anak aja ngantek ngerti. Paham nggih? Lah piye Mas Ayis, tak umpet-umpetno awakku sansaya suwe sansaya kering. Iso loksun mati dhisik aku Mas Ayis. Lah napa to Bu, bojoku Mas Ayis saiki wis ora kaya mbiyen. Mbiyen sregep ngaji badhe marip ngaji jamaah mesti. Bareng rizki wis rada tumonjo, anak wis gede-gede kok polah ra karu-karuan. Angger mangkat isuk mulai sore bengi mangkat meneh, isuk mulai cek isih mendem ambune cong yang ambune brandi, ambune kuda topi mirla. Ya Allah, kula niku ngantek jijik kandhane angele ra karuan, kon ngaji wis emoh Mas Ayis. Ngoten niku jenenge rasa sedih. Bu, ana wong cah lanang bojo ngoten niku, wong lanang sing nembe digudo kesrempet kasur nganti tak cara biyen. Ora usah sedih. Iki tak kandhani, muga-muga bojomu ora krungu. Lho kenapa nggih? Nek ana bojomu sing lagi dicoba Allah ngoten niku, aja tok krawus. Aja tok sentak-sentak, aja tok paidu. Ah sampean nyentak bojo ya tinggal lunga rondo sampean. Lho kenapa nggih? Pun jenengan ngalah mawon. Lah carane piye Mas Ayis nak bengi ditirakati nggih nganggo selawat Jibril sing nembe mawon kula sampeaken jenengan. Mulano selawat Jibril niku ora ana sayyidina. Soale napa? Jibril karo Kanjeng Nabi CS. Lah nak kula kalih jenengan kok kalih Kanjeng Nabi kok ora nganggo sayyidina. Lah kok rumangsaku kok wis gedhe-gedhe derajatmu. Lho kenapa nggih?
Datel ngundang bojone kok men parmen niku ndek pates. Lho kenapa ki, Mbak? Lah niku ciri-cirine utawi ciri khas sholawat Jibril nggih ngoten niku. Lah carane piye Mas Sayes? Mengko nak bojomu barisak pamit ngoten niku to. Hah? Bantal sing dinggo. Napa? Bantalan bojomu kuwi angkaten ning sadurunge amakmu wudu dhisik nggih. Wudu bantal terus dililing. Diadepi terus ngono. Ngono wis kira-kira wajah bojomu wis terbayang ning bantal. Wis paham apa urung? Lah, kuwi terus wacakno selawat Jibril. Ping 41. Paham mboten? Meneng kabeh iki ora mudeng wae ta iki. Bantal tok junjung ngeten iki lho. Ngono wis raine bojomu ning bantal. Lah kesuwen iki nek ora paham-paham iki jajal. Nek dikasar malah paham jajal. Ngono wis raine bojomu wis ketok terbayang ning bantal, wacakno selawat Jibril sallallahu alaihi Muhammad ping pira? 41 disebulno nggih. Ngoten niku terus jak nomong. Iki jenengane ngomong roh karo roh. Mula aja gumun zaman semono wali-wali do kumpul ning Masjid Agung padahal siji ning Cirebon, sing siji ning nggone Surabaya, ning nggone Ngiri. Lho kene apa nggih? Ngoten niku nggih cuma ngeten mawon. Abah, Abah Kanjeng Sunan Ngampel kuwi cuma ngoten tok niku. Ning serono alirane sami, ya mereka nggih mireng. Lah nek jenengan karo bojomu, bapak-bapak aku pengi bojomu budek ya ora bakal krungu. Wong cara kabile niku mboten nyambung. Lho ngene apa nggih? Tangisi mawon lewat bantal niku wau. Mas, awakmu mbok sadar to, Mas? Ngiling aku to, Mas, delok awakku kering e kaya ngene, Mas. Mikirake awakmu rino wengi saiki kandhane angele kaya ngono. Karo aku wis plak plek plak plek. Anak wis ora ngelgiwa, aku duwe deta ora awakmu wis ora ngurusi. Aku prihatin nggal dino, Mas. Mbok yo ngilingi biyen nalikane awake dhewe arep dadi manten to, Mas. Awakmu nak ngomong alus sesak pure kaya kulitmu, Mas. Saiki kulitmu kok kasar kaya kulit kadal kaya ngono. Apa ta? Sakmuse tok aja omong ruwe, bantal diselehno. Ning aja tok turoni. Oh wis dijapani dhewe kok dituroni dhewe. Lah sampean ngene. Ya sing nuroni ben bojone jenengan iku wau. Insyaallah muga-muga nalekane tenang ruwe diwalik entuk hidayah sangka Gusti. Amin Allahumma ya Rabbal. Mula amit sewu kula mboten saged matur kathah. Nggih, mboten saged matur kathah. Melih. Ngundang dhewe. Amprul karo kiai rohani kabeh. Lho kene apa nggih? Kula mboten saged matur kathah, gitu. Nggih cuming niku, Mbah. Soale napa? Anak adalah aset masa depan. Bahasane wong tuwa mbiyen. Gobloko aku nangduk ning awakmu aja kaya aku. Mlarato rekoso aku nangduk ning awakmu dadi wong sing mulya. Ngaji yo nduk, ngaji. Sekolah sing temen ngajine sing sregep. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tak kira ana kodhok mecotot, Mbak. Jebul jamku mlorot. Oh alah. Ngaji sak jam kurang 5 menit kok kaget ping pindho iki lha ya. Asing siji kene mau ngene kaget. Asing iki malah mlorot ki mau. Lho kene apa nggih? Mula amit sewu, jenengan tak jaluk sing tresno sing cinta tenan karo anak. Ning nak wong lanang niku angel, Mbak. Nak wong wedok karo anak luar biasa. Mula dungane luwih mandi mak daripada pak. Pak kuwi ngambung anak, pendak ana gludhok kok. Nggih.
pendana ana gluduk tok kok piye jal. Biar wong iki kepadha ki kampung anak kok piye. Nah, wong wedok kan mboten. Gal dino mesti ngambung anak. Mboten. Anak ki yo niteni. Mula kadang-kadang nak wis tuwa wanine anak niku ora karo wong wedok. Wanine anak ora karo ibu ning wanine anak karo bapak. Nak isih nalikane isih enom, isih cilik, isih remaja, wale wanine anak karo mak, wedine anak karo pak. Gini yo, soale makane cerewet. Lho kenapa nggih, Mbak? Nak bapak menteleng tok. Heh, aja ngono, ngoten tok. Lah nek wong wedok, walah ra karu-karuan kok. Mula ora pati yo diwedeni sebab awak kok kake aku cangkem. Ngono. Lah carane pripun? Sak musing ngaos kali kula, nak kali anak aja dawa-dawa. Sinau. Ngoten mawon. Bapak yo ngoten. Tangi salat. Tangi salat, kilingan sing nomor loro kudu ngake conto. Tangi salat, bapak kudu ngake conto. Sajadah wis digawa siap ning nggone masjid. Aja kok salat malah pakane nonton TV. Wong anak ya protes, lah pake apa? Ora usah tiru-tiru pake. Lah terus, ngono makan salat. Bocah dikongkon kok malah protes, wil. Bocah mangkat, Pak. Ning ora tekan masjid, yakin solikin nonton bensin. Yo mangkat tapi ora bakal tekan masjid. Padahal sarana yang paling ampuh kanggo bengkok-bengkokaken, kanggo lurus-lurusaken anak niku yo mediane mung salat. Ora ana sing luwih penting tinimbang salat, Mbah. Soale salat niku paling penting. Paham? Paham nggih? Mula amit sewu. Nah awak edwi kepingin jadi anak edwi kepingin jadi dandaan, awak edwi kudu gelem ngai contoh, kudu gelem jadi contoh. Nonton je, mulo deres Quran. Meskipun anakmu wis apal Quran, aja terus tok gumno. Awakmu tetep ngai contoh. Bakdo marib tetep maca Quran. Bapak maca Quran, ibu maca Quran. TV pateni. Ayo maghrib matikan TV, ayo mengaji. Sing wedok ning kamar, sing lanang ning nggone ruang tamu. Lak ngoten. Kados bayai mriki angger badhe maghrib ngoten niku do ngaji. Wong kala wingi kula ngaos teng nggone wedung balik niku, wedhi niku luar biasa, Mbah. Kanan kiri niku lho. Niku lak dalan kanan kiri to. Aku sampe wingi ninggal sikute bocah ngantian. Lah piye? Umpahe cedak-cedak dalan kabeh aku yo bingung aku. Ning sing luar biasa TV-ne mati kabeh, Mbak. Ning do HP-nan kabeh. Pokoke ketoke teko kok. Lha ngene apa nggih? Mboten, nggih sing sae ngoten. Bapak ten ruang tamu. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'adzim alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla say'lamuna thumma kalla say'lamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja waj'alna nawmakum subata وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. Sing lanang ning ruang tamu, sing wedok ning kamar. Nggih, soale wong wedok niku ana ulama sing makruh tahrim. Nek kula wonten mawon, ning ana sing ngaromake wong wedok suarane niku haram ana sing ngono, Bu. Mula nak mauludan yo biasa mauludan mawon nggih, ora usah kayak dimentel-mentelke ora usah. Ana mauludan kok ana syekh ngene ora usah.
Lho kene apa lho ge? Ya wis biasa nggih lagu-lagu nasidarian. Lagi lho ge, rabbi sholli ala ngono bae. Wis ora usah ana burung dara terbang melana. Wis kakang mental dian selala Muhammad. Aku ora pati paham aku, soalnya apa aurate wong wedok niku termasuk swara niku. Nggih to? Mula sing paling apik ngajine ning sentrong anak sing cilik ngenteni iki to dipangku. Awa abaunal awwalun qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yaumin ma'lum thumma innakum ayyuhad dhallun al mukadzibun la'akiluna min shajarin min zakkum famali'una minhal butun fasharibuna 'alayhi minal hamim fasharibuna shurbal lim hadha nuzuluhum yawmat. Dan Pak Ane mau cokur, Ibu Ne mau cokur, anak iya harap nonton TV, harap nonton HP, iya pakai wok. Wong Pak Ane mau cokur, ada Ibu Ne mau cokur. An, pulau ni ku boten ngino Mbak Yayi, boten ngino, boten ngiro, kok boten ngino, boten ngiro. Ni ku anak pulau sing paut, anak pulau kan 6 ni kibah. Bucu pulau pun meteng meleh, entuk 6 sasi. Lah rapopo, tok iso briganas gila ya. Nan. Lho akeh wong anak-anakku dhewe napa to kok iso. Bojoku ki wis meteng meneh 6 sasi niku. Lah sing paut niku to. Niku apa ta? Oh dikandhani kok. Ganas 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 yo ben to. Jane niku kula kepengin loro kok telu sik, Bu. Tapi sing ngayal bojoku kok. Akhirnya aku yo melu-melu ganas. Allahumma anak kula sing paut niku sarana abahe ya sering maca Quran, ibune maca Quran. Lah kok paut umur 2 tahun kurang, Bu. Niku pun apal Yasin, ora luar biasa niku. Ngira milai lo mani royim Yasin. Sadaqallahul adzim. Ayo. Ayo. Ayo Yasin tok kuwi. Dadi kandhani ora percaya sampean iki kok. Ora percaya dolan gokku. Lho kene apa nggih? Alhamdulillah aku ngono. Anakku paut urung wayahe sekolah paut kok wis apal Yasin ngono. Allahumma. Lah niku masalah napa didikane haliyae wong tuane anak arep tiru sapa? Maksud niku RT-ne ngono. Yo sing ora sing ditiru niki yo mesti wong tuwane. Mula wong tuwa itu kudu gelem dadi conto, tulung akhir zaman, Bu. Akhir zaman. Kula mboten gumun masjid gede-gedenan langgar api-apian. Masjidil Haram kula mriku kala wingi, Mbak. Jenengan dereng haji? Oh, kula sampun. Dan mereka itu bangunan diambak no terus pasar sing wis gak ono, Mbak. Gitu. Hotel-hotel sing cedhak Haram pun dibongkar dadi pelataran tambah, isih tambah ra karu-karuan wong sing teng ngene Mekah niku. Lho ngoten niku kok sebanding tidak lurus. Lho sebanding kok tidak lurus? Berarti bertolak belakang. Ngene dhewe, Mbak. Subuh wong 11 opo piye jajal? Kata kata pripun 11 mau 10 tambah 1 mbah. 11 yo imame 1, makmume 1 kuwi kok. Kok kata-kata. 11 kok 10 tambah 1 lapor. 11 yo imame 1, makmume 1 kuwi. Keluarku katekku ben ya Allah. Langgar apike koyo ngene mbah. Tempat pipis niku kula nate derek pipis nganti mek keturun ngantian. Lah pipis sepeda arek karuan silir-silir ono asine kok ben jajal. Pipis kok nganti arek keturun aku saiki, Mbak. Lho kene apa nggih? Ning isine la ilaha il nak maripe ngono jos. Iki ora nyindir lho nggih. Aku cuma ngarep ngomong. Nyindir yo beneran. Nak maripe ngono jos.
Isa tambah mengkeret. Asubuh kira saupil lo. Padahal nak pandangane wong alim, wong salaf, justru subuh niku luweh katah ganjarane tinimbang salat maghrib. Lho kira apa nggih? Ora nak wong weding. Malah diwolak-walik ra karu-karuan kok piye jajal. Nak maghrib adzane la ilaha illallah koyo Madinah. Allahu akbar, Allahu akbar. Madinah. Maghrib, subuh, Allah. Allahu akbar, Allah. Niku gede kula lho, Mbah. Mriki yo muga-muga padha. La ilaha illallah. Mula bayai nyuwun sewu, Mbah, ya to. Dina iki nak azan subuh, nak tanwirul qulub kan ngandakno to. Nak azan iku panci sunai banter seru gitu. Nak komat alon. Lan jenenge iki wis sepuh gitu. Azan wis ora usah banter-banter ngene kula kalau wingi, Mbah. Azan seru nek karoan watuk-watuk isuk kerian jam 09.00 bablas. Niki ora medeni-medeni lho niki. Cerita kula apanane lho iki niku masalahe ora ana sing nom, ana ne sing tuwa subuh subuh wis sak tetae ngono. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu alla ilaha illallah. Aku kruwi mentolo jekake kok piye. Wis suarane welek lho kenapa nggih? Lah ning ora ana sing nom kok piye jajal. Ning sing paling penting ora andene, Mbak. Mbak do adzan nak pujian ora usah arep, Mbak. Sansaya ora mudeng mate jenengan. Ngene kula niku dadi arep kok ya, kliru sisan. Lah wong tuwa niku lak ampun sewu to ana sing ilmune ilmu rungon to, Mbak. Ilmu rungon diturun temurunke ngono niku bar gawe pujian. Ilah-ilas sih jadi ilas-ilas beda. Ilas, ilas jajal. Ilah-ilas jadi ilas-ilas sih lah. Tulil pertos salah. Ilas-ilas tulil pertos ngobok jenggotmu lu Allah. Ura usah rapa-rapan. Wis kangelan tangi iso-iso adan. Ada pujian kok yo. Ora mudeng sisan. Lah carane piye? Pujian niku Mbah Yai wae. Jowo lah. Sing penting mudeng karepe. Lah sing piye to Mas? Niku Mbah Mahya niki lho. Jamaah karepmu. Ora karepmu. Diremuk malaikat. Rasa-rasakno dhewe kira-kira Mbah tuwa Mbah Yai kok pujian subuh telung dina ngene terus to. Tak kira sesuk dibodho canom-nom ning isor wit itu. Nah, ra sepedometere dipateni. La ilaha il mula salat itu diwajibkan ola subro fil kasid. Jadi orang yang beriman jika itu dilalaikan melanggar perintah Tuhan, ingatlah manusia yang beriman. Ingat sing lakoni salat niku mung iman lho, Mbak. Berarti nek orang lakoni salat berarti ora Tuhan menjadikan kita untuk berbuat kebaikan. Aku tambah ngeleh aku. Salalah Muhammad. Akelingan sejarah yang gitu. Mari kita bersembahyang menghadap ila baitillah sehari semalam lima waktu kita lakukan
sebuah sarana yang luar biasa kanggo ikhtiare wong tua ndongake anak ben dadi anak sing gadah ilmu umpama hafid hafidah duwe ilmu ingkang berkah ingkang manfaat. Pesenku sing do ngaji ten gene Al-Mahfud diling-iling awak munduk sing luweh-luweh sing wis apal Al-Qur'an utawa sing ning kene meskipun durung apal Al-Qur'an diling-iling nggih pesene Mas Yes nggih sok nek awakmu wis metu saka mahat wis pamit wis boyong kali Mbah Yai tulung nek golek bojo aja do ngawur luweh-luweh tulung aja seneng duwe bojo kok dukun niku aja. Lho niki amit sewu lho Mbak. Lan nek kiai beda. Kiai kali dukun niku benten. Lho ngene apa nggih? Wong kiai niku bahasane ora dibayar lah kok. Wong kiai ora diparingi amplop lah. Wong ngene kula niku ana Mbak isuk kiai tukaran karo sing wedok gara-gara apa? Gelase ilang. Lebih bengi iki sing jenenge Dul Rojak. Moro ra ngono jam 12 bengi ndodok omahe kiai. Mbah Yai nyuwun pangapunten Mbah Yai, ana apa Dul? Estri kula Mbah Yai, ana apa bojomu? Apa nglairke kangelane sapure Mbah Yai nyuwun sewu, kula nyuwun toya. Lah wong bojone nglairke kangelane kok moro nggone kiai lho ya kira gaya to niku. Kiai ra ngerti ketangke boleh. Bujune kangelan nglairke marang niki kiai. Lho kiai tangi, Mbah. Tangi wungu cecek-cecek mripat. Bar ngono terus ning pawon jikok gelas nyiduk. Karo gelas karo mungkur ning genthong. Diwacana nariyah ping 441. Kok kesuwen. Lho Mbah, Mbah mata tuh congol ra ngono to, Mbah. Saurunge patang iku lah 400 riyen gitu. Patang atus patang puluh siji bar kuwi kulhu ping selikur kosek ta wis lak metu dadi ngene lho ya yo karepe iki jane iki yo ngono ora gitu nggih guyon niku bak do ngoten ditirakati kalian kiai lah kuwi iki nggawa gelas apa ora Dul mboten mbah yai pol-poli gelas digawa Dul Rojak niku wae belek ke boro-boro amplop ora gelas ilang kok. La ilaha illallah iso-iso ketukaran gelas ning pojokan iki ditopakmu ambo kelalen ge begitu kayak gitu rojak niku wau. Lho kenapa nggih Mbak? Mula tulung ya Nduk, sing ati-ati nek golek bojo ki sing kaya aku niku. Oh, maksudnya ora kok kaya aku nih mboten. Maksudnya sing iso ngaji, tanggung jawab karo sing wedok. Salat aja ngantek keri, Jumatan kudu mentes. Ngoten nggih. Masalah rizki ana sing ngatur, awakmu ora usah mamang. Wong ahli Quran iku ora ana critane sengsara donya, Bu. Nggih. Sengsara donya niku masalahe niku ambet sewu kok ngantek kekurangan niku mboten. Dicukupi kabeh ngendikane Mbah Tua Harir. Mosok sing ngendikan kiai ngono aku ora percaya ngono. Angger dalanmu lempeng, tek mundur tenanan, Allah mesti. Lho ngoten niku bahasane. Maringi rezeki sing gak dinyono-nyono. Mula nggih niku ibu-ibu bareng yo malu prihatin. Aja angger bagus rupane terus sedan tumpane terus nyok ngono ki aja. Lho ki napa nggih? Mesake anake. Ngoten nggih. Mboten mawon ingkang saged kawula aturaken sampai ketemu lagi di waktu dan gelombang yang tiada berbeda. Monggo kita ndonga sareng mugi-mugi Allah taala estu ngijabahi ingkang dados penyuwun kita. Luwe-luwe anak ingkang sami mondok ten gene makhati Kang Mas Kiai Haji Muhammad Rohani niki estu dados anak ingkang solih solihah. Alim alimah. Ingkang zaki sedaya nggih ilmune berkah donya nganti tekan akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Surah al-ladzina an'amta 'alaihim wa
Allahumma taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Siratal anbiya'i wal mursalin wa siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma ya Allah inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan halalan thayyiban katsiran wa 'amalan maqbulan. Ya Allah ya Aziz ya Ghafar ya Rabbal alamin, ighfir lana ya Allah, ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limashayikhina wa limuallimina wa liulama'ina wa liumara'ina wa lijami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah inna 'ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma rizukna bihusnil khatimah wa na'udhu bika bisu'il khatimah. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrat a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana iftah baynana wa bayna qawmina bilhaq wa anta khairul fatihin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibu bapak mekaten kedhe ingkang saged kawula aturaken, kula nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih, mugi wonten berkah lan manfaatipun. Allahumma billahi taufik wal hidayah war ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.